budaya. Gelang bumine lojinawi tanem tuwa katon subur tengkeh duren lan manggen wae jompolan turine pulkure mugi katyang rembuyo kondangan ningkrat produksi batik Trenggalek tempene alen-alen tekan konco projo taneman penampar kopi beraja semi pranyata syukur makmur tanem tuwa katon subur cengkeh turen lan manggen wae dedongkolan kurine kulkure mugi yang rembuyung kondangan ningkrat produksi batik Trenggalek tempene alen-alen tekan pocok projo taneman penampar kopi praja sami pranata subur makmur kuda Trenggalek.
pikiranku wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali tane sakelingane semua tanubara soko ing pandulu endah pasir yenmu sliramu sejantung atiku cilikanku rambutku dicukur kuncung katokku saka karom kandung klambiku warisane mbah kakung sarapanku sambal korek sego jagung kosokan watu ning kali nyemplung ning gedung jaman dhisik durung ngusuk sabun andukku mung cukup anduk sarung dolananku montor cilik saka Lampung bisa lopes kontol baris gegere gendek mawis bisa lopes kontol baris gegere gembok ndang wis tanggal 15 padang jinglang bulane bundar sesar aku dikutang sok yen gede dadi dokter tanggal 15 padang jinglang bulane bundar sesar aku dikutang sok yen gede dadi dokter ana caraka Data Sawaha iki carita zaman semana dijajah Londo uripe rekoso saiki mardika golek donya kok aneh mung gawe goreng semono nuju saiki wis mukti kowe nyelaki ora matuk becikmu yen kapatok bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe
aneh mung gawe goreng ngesemu nuju saiki wis moki kowe anyelaki ora mato becikmu yen kapato bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye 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 piye karepe ye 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 piye karepe yo yo
Singo tirta saumpama kapan kaya aku bisa gagem lintang rangga ing rembulan aku sambar kuwatir lan mutap cabang sekar wakar yang ora kang jangkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumeta sing terta kanggo nelesi longka-longka katika anganku ngapura nembus meko ngidong lintang sesulung padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina tak titipi kitung tegetek jantong kalungitan lung-lungan kang rambatan ambu sora ngerangget semangka tak kirimi layang gitar tak samper ke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wangi wabayang beta atiku singo tirta saumpama kapan kaya aku bisa gagem lintang kuwene rembulan aku sambar kuwatir lan mutat cabang sekar mekar ing ora-ora kang jangkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumete sing terta kanggo nelesi longka-longka katika iya ayo iya ayo yuk iki cerita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajah Londo ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa Tambak-Asa lurang gedangan kok dadi londo langkonan ngantek londo tindake sawenang-wenang nage pacet boe Sarip digepuki Sarip ratrimo lurang gedangan dipateni etan kali jagoane paiti usir tukar guruwe Abah Haji kulon kali Sarip jagoan sakti musuh bebuyutan paidi disuduk grati yen Sarip gaweane pancen maling ning hasile diwenekke fakir miskin aja ditiru iki
sandiwara kuno ceritane lodruk ya sarep tambah asa etan kali jagoane paiti kusir tukar buruwe Abah Haji kulon ngali sarep jagoan sakti musuh bebuyutan paiti disuduk glati iya ya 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 Surabaya budaya iya ya Nggih, sampun dipun aturaken jaranan Jawa sak kembaran. Mbakmu iki para maestro. Apa wi? Maestro iki ya para tokoh-tokoh seniman. kelompok kabeh. Iya.